Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun ngantuk, Bapak Ibu, nggih? Dereng. Dereng, nggih? Dereng. Ingkang jawab salam dalem dongakne, Bapak Ibu, rezekine tambah kathah. Putra putrine soleh soleha. Sehat terus. Sehat lahire. Sehat batine. Sehat dompete. Amine sing banter, Bapak Ibu. Nah, ngoten lho. Niki kan acarane bersih desa, nggih. Nah, berarti panjenengan mangke berharap Desa Ngrejo, Kecamatan Bakung menika masyarakate saged mulya. Saged guyub, rukun, ayem, tentrem. Nggih? Nah, mengke tahun ngajeng wonten malih, nggih, wayangan ngeten. Ngoten lho, Pak Kades. Dalane rusak sing pundi? Kathah sanget kalih saderenge kula sanget pundi? Lho, kok mendel mawon? Nggih, sekedap nggih, yang saya hormati hadir hari ini ada Bapak Asisten 1 PLT beserta, ini sekalian beliau ini sebagai PLT Asisten 1 dan Kadis PUPR. Lho, kula betul lho, Bapak Ibu. PUPR ngertos nggih? Bagian nopo? Jalan toh? Jembatan? Leres? Nah, pun kuatir, Bapak Ibu. Nah, ini ada Pak Kepala Dinas Tenaga Kerja, wonten Pak Ipong Kepala BPBD, wonten Pak Camat. Nah, ada Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, wonten malih Pak Lurah, niki Pak Lurah Ngrejo. Marem nggih wonten lurah ingkang sae ngeten? Pak Ngrejo sae nggih, Pak, Bapak Ibu nggih. Nah, mugi-mugi paringi sehat selalu, Pak Ngrejo. Wonten sederek-sederek lurah sekecamatan Bakung. Matur nuwun sederek-sederek kepala desa saking Kecamatan Kademangan. Guyub rukun lho nggih mriki niku. Yang saya hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, alim ulama, para yai bunyai yang selalu kita takdimi, terutama untuk Ki Dalang. Siap, Ibu. Ki Dalang ini ayahnya kondang Pak Dalang Wondo. Nggih, leres, leres, Ibu. Kakaknya Pak Kalinggo. Nggih, leres, Pak Lurah Purworejo nggih. Pak Lurah Purworejo. Nggih. Dan semua pengrawit dan sinden yang cantik-cantik sehat selalu nggih. Siap, siap. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Warga Ngrejo sehat sedaya? Alhamdulillah. Bapak Ibu, dalem Mak Rini kepareng matur sekedhik. Acara menika kan sangat-sangat ditunggu warga nggih. Dalem nggih kangen kalih panjenengan. 3,5 tahun baru kali ini Mak Rini hadir teng Ngrejo. Ngapunten nggih, Pak Kades, tasik sepindah menika. Tapi wau diskusi kalih Pak Kades kuatah, Bapak Ibu. Ada sambatan napa niku wau? Jembatan yang ada di Bakung Sidomulyo. Rusak napa mboten, Bapak Ibu? Nggih. Ah, Pak Kadis, Pak Diki Cobandono. Siap mengerjakan? Siap. Tepuk tangan dulu untuk beliau. Nah, Mak Rini ini bener-bener pengen ngraosne panjenengan niku nek mlampah aman. Nggih, dalane alus, jembatane sae. Senajan dateng Kecamatan Bakung menika paling selatan celakipun Australia, Bapak Ibu. Tetapi saya insya Allah Bakung menika badhe wonten sampun wonten JLS nggih. Nah, mudah-mudahan mangke pariwisatanya rame, masyarakate mboten namung dados penonton. Harus ikut nyengkuyung dados UMKM-nya, dados pelaku pariwisatanya. Setuju, Bapak Ibu? Nah, mangke diskusi malih wau saking Bapak Kepala Desa Tumpak Kepuh kalian Kali Grenjeng. Jalannya ada yang rusak nggih, Pak. Nah, besok langsung dikerjakan. Besok langsung dikerjakan. Siap, Pak Diki? Ah, siap loh. Niku wau dadakan sedaya. Maka dari itu, Bapak Ibu, setiap kali saya kunjungan ke desa-desa, saya video, saya suruh ajudan untuk video. Langsung saya telepon Pak Diki, dikerjakan. Kalau beliau tidak bisa ditelepon, kadang-kadang kalau ada pernah nggih, Pak, sambang desa itu one village one product. Saya langsung menemui warga sambat, "Bu, jalannya ngeten." "Oh, ngaten." Begitu langsung saya telepon Pak Diki, saya apa saya mic. "Pak Diki, saya di depan desa," misalkan Wates itu, langsung dikerjakan. Leres ya, Pak Diki? Nah, beliau masih baru itu jadi kepala dinas. Alhamdulillah, Bapak Ibu, insya Allah 3 tahun setengah Mak Rini ini mengabdi, jalan-jalan ya paling tidak sudah mulai dikerjakan. Leres nopo mboten? Leres nopo mboten, Bapak Ibu? Nggih, mudah-mudahan mangke tahun depan saya malih nggih. Berharap ngaten nggih. Insya Allah. Jadi kita tetap berjuang untuk masyarakat Kabupaten Blitar. Mugi-mugi saged terus berlanjut menika dan saya berharap Kecamatan Bakung, Kecamatan Kademangan dan sekitarnya jalannya bisa sae sedoyo. Setuju, Bapak Ibu? Nah, mugi-mugi ingkang kagungan napa hajat hari ini, Pak Kepala Desa Ngrejo, sedaya panitia, sedaya perangkat desa dipun paringi sehat lahir batin, saged nyengkuyung guyub rukun melayani masyarakat. UMKM-nya juga berkembang dengan baik, masyarakatnya sejahtera, dan kita selalu slogankan bareng-bareng Kabupaten Blitar maju bersama, sejahtera bersama. Siap ya, Pak Kades ya? Yang di sana siap semuanya. Bapak Ibu, monggo kita sareng-sareng Kabupaten Blitar maju bersama, sejahtera bersama. Dereng kompak, Bapak Ibu. Sepindah malih nggih. Kabupaten Blitar maju bersama, sejahtera bersama. Ngaten Ki Dalang, matur nuwun wedale. Mugi-mugi mengke kepanggih malih lintu wedal. Nggih. Panggih sehat, panggih wilujeng. Mudah-mudahan mangke laris nggih, Pak Dalang. Amin. Nah, niku yang penting tanggapan dalangnya semakin rame. Mbok menawi kersa rawuh, Ibu, benjang dalu wonten ing Pagerwojo Kesamben Blitar. Kesamben, insya Allah. Nggih. Insya Allah, Bapak Ibu, mudah-mudahan Pak Dalang panggih malih dateng Pagerwojo. Nggih. Ngaten nggih, matur nuwun atas perhatiannya. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah nuwun nggih. Lagu 17 Agustus, Cok. Iki wis 17 Agustus pisan. Ya. Nggih, nah, 17 Agustus ya untuk menyemangati jiwa kebangsaan seluruh Indonesia karena menyongsong